Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Ing dina iki kita bakal sinau basa Jawa babagan cerita pengalaman. Pengalaman yaiku kedadian utawa prastawa apa bae sing wis tau dialami, dirasa utawa dilakoni dening sawijining wong. Maksudnya, pengalaman adalah suatu kejadian atau peristiwa apapun yang pernah dialami, dirasakan, atau dilakukan oleh setiap orang. Nyoto dialami. Jadi, pengalaman itu memang benar-benar pernah terjadi dan bukan hasil karangan kita ya. Werna-werna pengalaman utawa macem-maceme pengalaman, yaiku ana pengalaman seneng, susah, lucu, medeni, aneh, lan sak pinunggalane. Jadi pengalaman itu ada bermacam-macam, seperti ada pengalaman senang, sedih, lucu, menakutkan, aneh, dan masih banyak lagi. Pengalaman iki kita alami ing sedawane urip. Lan luwih becike saben pengalaman awak dhewe utawa wong liya bisa dadi pasinaonan utawa tulodo kang wicaksana. Jadi, pengalaman itu dialami selama kita hidup dan alangkah lebih baiknya di setiap pengalaman pribadi ataupun pengalaman orang lain menjadi sebuah pembelajaran atau dapat dijadikan sebuah contoh yang bijak. Kayata misale pengalaman sing agawe kurang kepenak, iku becik didadekake tulodo supaya kita ora kejeglong ing kedadian kang nyebabake ora kepenak utawa ora becik mau. Maksudnya, misalnya seperti pengalaman yang kurang menyenangkan. Hal itu lebih baik dijadikan sebagai pelajaran supaya kita tidak masuk atau kita tidak mengalami kejadian yang menyebabkan tidak menyenangkan atau tidak baik seperti pengalaman tadi. Nyeritakake lan nulis cerita pengalaman. Menceritakan dan menulis cerita pengalaman. Ing ngisor iki sing perlu kita tindakake nalika bakal nyeritakake lan nalika bakal nggawe cerita pengalaman. Nyeritakake. Sing pertama, ngeling-eling pengalaman, mengingat-ingat pengalaman. Sing keloro, milih salah sijine pengalaman. Karena banyaknya pengalaman yang kita miliki, maka kita harus memilih salah satu pengalaman saja yang kita rasa paling menarik atau yang benar-benar masih kita ingat. Sing ketelu, dadarake ing ukara kang trep, menjelaskan dengan bahasa yang tepat. Lan sing terakhir yaiku kreatif ngrekayasa supaya ceritane luwih narik kawigaten lan nengsemake ati. Kreatif merekayasa atau menghidupkan cerita agar cerita tersebut lebih menarik perhatian dan lebih berkesan. Lanjutane, nulis cerita. Sing perlu kita tindakake nalika bakal nulis cerita iki ora beda-beda saka nyeritakake. Sing pertama, kita kudu ngeling-eling pengalaman, banjur milih salah sijine pengalaman. Sing ketelu, gawe cengkorongan, membuat kerangka karangan. Banjur sing pungkasan yaiku nulis cerita gawe ukara kang trep supaya bisa ndadekake sing maca kaya-kaya mengerteni langsung apa sing diceritakake. Menulis cerita dengan bahasa yang tepat supaya orang yang membaca kira-kira bisa mengerti apa isi cerita tersebut atau apa yang sedang diceritakan. Nulis cerita pengalaman iki ora beda adoh karo nulis cerkak. Dadi tetep ana paragone, lakuning cerita, papan panggonaning dumadine cerita, lan ana ceritane. Menulis cerita pengalaman ini tidak berbeda jauh dengan menulis cerpen atau cerita pendek. Jadi selalu ada tokoh, alur, latar, dan isi ceritanya. Unsur-unsur sing kudu diduweni nalika nyeritakake utawa nulis cerita pengalaman. Unsur-unsur yang harus dimiliki atau diperhatikan dalam menceritakan atau menulis cerita. Sing pertama, pengalaman apa kang bakal diceritakake. Maksudnya tentang apa pengalaman yang akan diceritakan atau ditulis itu. Sing keloro, waktu kejadian pengalaman, adanya latar waktu atau keterangan waktu pengalaman itu terjadi. Sing ketelu, papan panggonan kedadiane pengalaman, latar tempat atau tempat kejadian pengalaman itu. Sing kepapat, wong-wong kang melu andil ana ing pengalaman. Maksudnya tokoh atau orang-orang yang ada dalam pengalaman tersebut. Sing kelima, sebab-sebab pengalaman iku kedadean. Penyebab pengalaman itu bisa terjadi.
Lan sing terakhir yaiku kepriye pengalaman iku kedadean. Bagaimana pengalaman itu terjadi. Tulodo utawa contone cerita pengalaman iku ana ing buku LKS kaca 42 kanthi 46. Wacanen kanthi lafal lan intonasi kang trep ya. Mekaten ingkang saged Ustazah sampaiaken, mugi-mugi bocah-bocah paham nggih. Saking Ustazah cekap sementen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.